pose with the bands. Pose with the pose with the pose with the bands. Pose with the pose with the pose with the bands. Bands. Pose with the bands. Pose with the bands. Assalamualaikum. Ya, Lia. Waalaikumsalam. Oh alah, kowe to le. Oke, Bu. Liyane pundi? Enek kalau saya tak celokne. Nggih. Ya Allah, jek turu bocah iki. Ya, Lia, datangi kalau diparani kancamu. Nggih, nggih, Bu. Tinggalen ae le, bocah jek lagi adus engko kawanen. Nggih, mboten apa, Bu. Kula tas riyen. Ya wis sak ngono linggo sik. Nggih. Wis saya ndang mangkat. Limen tau aku ngenteni nasi garing. Halah-halah wis saya ndang mangkat. Yo. Bu, kalau beda riyen. Yo, hati-hati. Sik kae Kolia Rutama to. Oh iya. Bejak belasan nggih. Yo yo. Sik mandek kok. Nyapa to jane? Arep budal sekolah to? Iyalah, rumasane ape budal ngarit. Ayo melu bolos ae rasa sekolah. Bolos? Ayo gas ae aku. Piye kamu bolos ra? Bolos ngendi? Teh, ayo budal sekolah lho. Wis to, tenang ae melu aku aman-aman. Ya wis lakno, tapi aku wedok dhewe. Ya wis ra apa-apa, ora masalah. Wis ayo. Wis mungkin ae. Oh, aman-aman. Nyapa to, padha bolos kabeh iki? Ya yo. Ya ora apa-apa to, sekolah ya ora penting. Loh, kae pra yo cah-cah, jajal lak paranani. Oh, nyapa idone kene? Agung lek sapa? Ya bolos to melu gabung kene. Oh, malah gabung ngene pisan lho. Gak, aku sebagai calon ustadz ini iki yo milih sekolah. Wis ayo sekolah, aja kakean cita-cita tapi rene usahane. Alah, ya ora mung pendino lho. Ya wis terserah tak sekolah wae. Yo hati-hati. Aku kok wedi tong kalau diseneni piye? Ora santai ae. Kula wau semerep Tama, Lia, Andi, Yanto, Ilham bolos sekolah. Loh, iya to, mulane mau absene kok kosong suwun yo le infone. Walah nggih, Bu. Kula riyen nggih. Selamat pagi. Enek gune. Ndek kok padha gak mlebu kabeh? Mboten napa bulat teng griya. Enten napa? Engko pas jam istirahat sampean-sampean iki Tama karo Lia nemoni aku ya. Nggih, Bu. Nek marani Lia Rutama. Yo. Pas sekolah ngene-ngene ae to. Ora apa-apa, penting masuk pelajaran balik wis. Endi to mau kanca-kancanan dhewe? Ora ro. Kae lho bocah e. Ana apa?
Kon dhewe mau. Amang perokokan ro gurune kok. Adewe kabeh lu diceluk karo Bu Afita. Digoleki nyapa? Mesti perkara ndek iki. Dah iki mah denolan ndak sopan Yo Ngor. iku. Ora aman-aman. Yo gedalono mari ki bel. Saiki tak tekoni, ndek iki arek 5 nang ndi kabeh, apa padha bolos? Ditekoni kok padha meneng ae, jujur. Nggih, Bu, tapi kula ndek wingi diajak kalih Handi. Lho nyapa aku Yanto niki lho Bu. Aku lho mbok jak, ho to Ham. Iya paling. Wes kok malah salah-salahan. Apa lo enake bolos sih, bermanfaat ya ora? Untung mek sedina lek mu bolos, njajal lek 3 dina tak panggil wong tuamu. Nggih, Bu, kula kalih rencang nyuwun ngapunten. Lek sepuro tok enggak kanggo, wes cah 5 iki resik-resik sekolah nganti seminggu. Aduh piye. Aku sebagai wong tua ngerasa nelongso cah apa meneh wong tuamu nek omah roh kelakuanmu. Awakmu kudu bales budi ning wong tuamu, awakmu ora ngerti perjuangane. Nggih, Bu, kula kalih rencang nyuwun ngapunten sak kata-katae. Bu, kula kalih rencang-rencang mboten ngulangi kesalahan kados wingi. Iya, aku percaya mbek sampean kabeh, aja dibaleni ya. Engko mulai sekolah, mulai resik-resik sekolah kabeh ya.